Kang berbudi bawa laksono bagus aromane sekti mondroguno patih kang tansah setyo angabdi marang Gusti Ratunipun Prabu Klono Sewandono saking Batarangin ing sak menika ingkang kawastan dening Ponorogo. Hei, lita. Labu labet angati marang Prabu Klono Sewandono kang Sekti Mandraguna Raja Ponorogo. Labolabet marang sedaya kawula kang tansah paring pangayoman kagem rakyat ingkang lagi nandhang kasengsaran. Alon-alon watone kelakon germat-germat watone podo selamat
sesuk liwat sego sing buketur anget yo ngger. Lawuh tuku dewi-dewi. He ae, he ae, he ao, he ae. Halo, huk ya. Siji salto 1000 persiapan. Oh, tepuk tangannya mana? Ayo, alon, alon. Oh. Sempurna. Bujang Ganong terpilih Suryo Putra Budaya. Hei, masuk. Iya. Melon-alon ya. Alon-alon ora usah kesusu. Hut. Nah, yo ngono. Aya. Oh. Oi. Koyoke kok kurang sitok. Oh, ngadiman. Oh manten anyar iki. Diajali salto ne mambengi karo salto kiko padha apa ora? Ayo. Hey. Oke, gen. Ita. Lo. Ngantek keselak. Hey. Suarane iso kaya barang kecepit.
Jengger ijik apa ora tok nek kabeh apa kang dadi kadek dayamu pok nek kabeh apa kang dadi kabisanamu iya salto seribu Surya Putra Budaya golek gon sing ora lunyu ngger. Golek gon sing ora lunyu. Iya. Sempurna. Atraksi ganda dan orang koyok biasa nih kiri. Hai! Satu per satu. Wah, sing sitok wis oleh saweran 50. Sing sitok wis oleh saweran 50.000. Seket sing saiki warnane ngono kuwi, rodok pudar. Nek sing biru ke sing kawak. Seket sing anyar ngono kuwi warnane. Oleh 50 meneh. Ya. Bah. Yo jaluk ki yo salto dhisik. Kerja dhisik, lagek sangu. 50.000.
Ngono. Seketemu sing anyar kuwi Mas, sing biru ke sing kawak. Heeh. Lah wi mung salahmu kakean mbok remet malah nole ilang sitok. Jane aja mbok remet. Lah kok nole ilang sitok? Lah aja mbok ketek ku ceblok neh nole gegemen waduh. Aja diketek. Oh. Oleh meneh 100 ya. Wi mung nek ngewehne mesti duncalne. Aku yakin duncalno wi mung nek ngewehne. 50 100. Lah dite ngewehne duncalno, aja diuncalno. Nole ceblok sitok golek ana ning kono. Kelo cek akeh kelo, disiapi kelo, dicepaki. Sing penting saltone. Kelo tambah neh. Oh. Oke. 100. Kuwi 200. 200 sing anyar kuwi, sing kawak biyen abang. Saiki sing anyar rupane ijo. Lah mbake piye meng lakune rada kadoan kok dadi nole ya ilang sitok. Delok. Oh, ki dhuwit jaman londo aku rong lahir, gak ro. Jaman londo gak ro kuwi dhuwit pira. Ayo. Iki gandongan apa piton-piton jane? Kok klitak-klitik? Yo sinyo. Dene yo. Wis alah lah ora usah ndasmu ben kaya ndoyo ngono ae kok. Wis apik ngono ora usah mbok buntel. Oh ya. Oh nek jupuk nganggo udeng. Panas. Oh. Dijukuk nganggo udeng alon-alon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki wau acarane napa, Pak? Syukuran. Syukuran, Nyo. Acarane syukuran. Syukuran apa, Pak? Wonge dhewe ra roh ditakoni. Syukuran tok lah wonge nek gak ngene, Pak. Mbak Cantika dipanggil. Mbak Cantik. Rena to, Mbak? Dek deh. Nyetrum ki engko. Ya rada rene. Tak dongani sing wangel-angel menengo e. Penak-penak. Aja melu kowe, Tar. Bah, iki emosi tok. Dilungguhi karo sindene meteng ki engko. Gak teko to? Wis, ya wis, ndi mang? Dek, Rene, Dek. Rene se jenenge sapa? Cantika. Cantika tok apa? Nama panjang. Cantika Dewi Permatasari ngono ya. Duduk sapa? Dawa. Cantika Dawa. Cantika Diana Rena Peter. Cantika cer teka apa teka sih? Teka apa teka serah. Wah, ada uang yang brengos ya, angel menjenengnya anaknya. Diangkrik. Tuh, wah, namo. Cantika seneng kan betul terkapet cerai kata kamu sedih. Ngono. Sumpen anakku tak jene panjul ngono dok. Sumpen. Kimang acarane takoni jarene apa? Tak tasakuran ngono lo. Oh. Pak brengos sunatan. Sunatne? Eh ramen aku.
Piye piye? Lah yo didongakne iki mang syukuran muga-muga keluarga besar Surya Putra Budaya pimpinan Bapak Kusairi brengosi muga-muga tanggapane ndang lancar. Bapak pimpinane Bapak Kusairi rezekine lancar. Sakan ibuke, ibu sapa? Karo ibuke. Ngale obleh tak tau wapuk. Rezekine lancar, panjang umur sak garwanipun nek to. Aduh ndungane sing apik. Terus lek tanggapan sing dijak dhewe nek. Motomu nyetrum iki goblok. Wes ya. Wes ndonga. Ya. Ya dilanjut. Tanggal 9 wis dikabari apa urung? Urung e. Ya kok yang metuki Pak Brengos. Tanggal 9 main ning omahe Pak Brengos. Kok dinteni apa kok? Ya. Dilanjut wilak 9 Januari. Sing cedak tanggal 16 suk minggu. Ya. Ya, Surya Putra Budaya pentas wonten dalemipun Mas Andi Turus Ngurah. Nah, tanggal 16 suk minggu. Ya nang wis dikabari warung. Kaya engko. Ndi? Bos endi? Eh, lah kok dikabari lewat bus api duwe nomere apa ora? Ya, ya. Ya. Heeh. Gah. Ya padha ae nyo. Nomorku ae weh. Oh, yes, ya. Serah wis. Yo, Mas. Kabeh apa kang dadi kabisanamu tok nek kabeh apa kang dadi katiasanmu. Oi! Atraksi-atraksi Salto 1000 yang dipersembahkan oleh bujang ganong terpilih Surya Putra Budaya. Keplon. Ayo, tepuk tangannya mana Surya Putra Budaya. Alon-alon biar bocah bagus. Iya.
oh oh iya oh oh ah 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 aus eh eh oh oh eh eh Iya. Geru-geru katiyo singo hanubru okumuru suwarani ngamoto rubuh Lambai roden bagus pate pinjang ganong Pate kang berbuti bawa laksono setio hagamti marang prabu klono sewandono Engkang kadari akan jening para perjurit satus patang puluh papat cacai pun kang sami aditih turonggo Melepet wantanipun sajroning wono lir boyo Wono kang aran alas lir gede boyo kang aran pekewoh Alas kang jumudulake beboyo kang gede goro goro kang gede Lambairo kepegal Dining patih singo kumbang utusan Prabu singo barong Minong korodo saking lo doyo Praptanyo Pate Singo Kumbang Ambo Ambo Jura Merata Jaya Merata Jaya Ludira Laya Lok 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 Mijilipun sakwanane kewan kang sarta galak utusan Prabu Singa Barong Ambeka lambai romor perjuit batarangin perujutipun Prabu Klono Sewandono Simon, Simon, ayo Simon, kabar nakal Simon. Katio singo hanubruo gumuruh suarane ngamboto rubuh Praptanyo Banteng Sewu Hilir, hilir
kuping Suryo. Tandure wosu mile sumuruping Suryo cumuduling koro-koro tak senggota manten anya koro-koro Bronto Yudo Joyo Binangun penek no blimbe perang tanding terjunit batarangin lunyulu kelawan poro wadio bolo singo barong saking lodoyo kanggo baso toto tiro toto tiro kumintir goro goro kunitore kakiri loro garane kang salah bangsa ana lindu sedina kaping 7 mumpung padang rembulan barat kang gumusus kadya lesus mumpung jembar tejo kang pating derjek luwung kang pating palekok jumuduling gara-gara pratayo banteng sewu ah. Putra Budaya Allah
ance wesi mire lunga teko pocong nguk bersuara bapak pocong sabamu ono ing sendang penclo amu lambung gere tak ku ayo
Ae. Gak kebak tulisan
warna abang tondo isi perawan dir jenengi gubok asmara biyen kae tak go antum tresno nganti gagetrino kia ayu caketan sajroning ati datan luntur saya merati aku kome sing nelesi leng pelang
Thank you.
wis tak coba ngepet loro. Wis tak coba jaga tresno. Loro sing tak jalari ora tak rasake. Nadyan aku ngerti kowe karo liyane. Coba kowe ono ning posisiku, opo kowe iso kuat atimu? Ngrasakne tok larani ning saben dinoku, kowe ra ngrasa kok malah sulaya. Kula pun angkat tangan, atine pun acur-acuran. Kula tak milih pamit, ati kula pun rasa sakit. Ngapurane sayang, aku udu wong top-topan. Coba goblok tetap mencintai sepenuh hati. Coba kowe ono ning posisiku, opo kowe iso kuat atimu? Larani ning saben dinoku, kowe ra ngrasa kok malah sulaya. Kula pun angkat tangan, atine pun acur-acuran. Kula tak milih pamit, ati pun rasa sakit. Ngapurane sayang, aku udu wong top-topan. Ora kaya idamanmu sing gampang nrobos atimu. Aku jane ngerti kowe ghosting ati, tak coba goblok tetap mencintai sepenuh hati. Thank you.
nyabangi sliramu gawe loro atiku getune nyapa pian ketemu jare kowe wis ngukir jenengku po patrining jero atimu yen eling biyen karo janjimu tresnamu mung siji yo aku ning opo saiki ne citra moto koe gandeng wong liya sapa wonge sing ora bakal tatu nyenengi wong kaya sliramu ngomong cinta sayang mung ning aku janji setia saumur uripmu ning apa saiki ne teko kabeh omongmu kuwi gombalmu ancen rogo iki ora getenat yen tatu mergo rasa priye ning jero dodoku kulone manis isih manis madu mergane sing mbok iris atiku.